kula Akila Nurul Akmala saking kelas 9E. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Kepala Sekolah ingkang kula hormati, Bapak lan Ibu guru ingkang satuhulu ring putih. Lan ingkang kinurmatan Bapak Winarko Susilo Atmojo SPD selaku pengampu mapel bahasa Jawa. Ugi boten kesupen rencang-rencang ingkang kula tresnani. Para rawuh ingkang kula hormati, sumangga langkung rumiyin sami ngaturaken puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat lan hidayahipun. Satemah kita sedaya tasih diparingi kesarasan. Selawat miwassalam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita andu-andu syafaatipun wonten ing dunya dumugi pinjang wonten ing akhirat. Para rawuh ingkang minulya, ing mriki kula minangka dados warga sekolah badhe mbabar babagan lingkungan ingkang ijo. Ingkang dipun wastani ijo punika boten namung salah satunggaling werna, nanging wonten hubunganing kaliyan seger, nyaman lan lingkungan ingkang sehat. Wonten pundi-pundi tukul wit-witan, woh-wohan lan suket tebih saking polusi. Wit ageng-ageng dinata rapi wonten tengen lan kiwanipun sekolah. Boten wonten godhong-godhong lan sampah pating semrawut wonten nglebet sekolah. Sinten ingkang badhe njagi lingkungan kita supados dadi lingkungan ingkang resik lan sehat? Jawabanipun inggih punika kita sedaya sebagai warga sekolah. Mebile kita purun disiplin, pramila kita saged mujudaken sekolah ingkang resik, aman lan nyaman kangge sinau. Lan dipun wiwiti sekolah menika kebersihan lingkungan saged dipun wujudaken. Mebile para rawuh sarujuk kalian usulan kula, sumangga kula ngajak rencang-rencang sedaya njagi sekolah kita supados tetep resik, sehat lan nyaman kangge warga sekolah. Mekanten ingkang saged kawula aturaken, mobile kathah klentak-klentunipun atur kawula nyuwun agunging samudra pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.